kintos wis ngono kuwi. Oh berarti otomatis jenengan ndongake kula saged kondang kalau kok kados panjenenganipun. Aja ngono lho. Kula ming amin lho. Nen Entus ki ora mung kondange tok lho. oh ngaten. Mati nom barang lho. Wah njak kuwi cok meden-medeni Pakde. Pakde nuwun sewu niki gegojegan mangke diterasaken. Niki wonten ingkang badhe nderek ngendikan wonten ing sabeting sinten Mas, sinten? Panjenenganipun Bapak Camat Ungaran Barat. Niki insyaallah badhe nderek nuwun sewu dono swanten utawi paring pradana dumateng panjenengan. Setuju Pakde? Nggih, oh lha setuju sing ditratah kok. Nyuwun serpek Mataraman, Kang Mas. Dumateng panjenenganipun Bapak Camat Ungaran Barat. Bapak. Dua. Sembah sungkem kula kunjuk ngarsanipun panjenenganipun Bapak Camat Ungaran Barat. Bapak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, sik anu mic-ku wafat. Mic Bapak. Nggih Pakde. Bapak kalau wau wonten kadang panawung kredo ingkang paring dawuh dumateng dalem supados nuwun sewu mboten kok ngirang-irangi tata krama jumenengaken dumateng panjenenganipun Bapak Camat. Nggih, sumangga mbok menawi badhe paring dawuh terkait visi misi kedepanipun Ungaran Barat supados tambah hanjayeng bawono. Anu, niki nuwun sewu Bapak niki langkung sae. Nggih. Nah, ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Nderek izin nggih. Lho, napa ngantor kok izin? Wau ngantor sekedap mriki. Oh, mergo badhe kepanggih Mas Gareng Sudarjo. Nggih, Pak Camat. Pak Camat munggah panggung iki takon aku pun pensiun. Pun. Pensiun kula angsal mula petaka. Pensiun dini, Pak. Lho. Niki kula cerita nggih, Pak. Nyuwun pensiun dini? Nggih, mergo sombong. Sebaik apapun alasannya karena sombong nanti dampaknya negatif nggih kula niki. Dadi kula niku lak sombong, jobku akeh, jobku gedhe. Wis aku tak pensiun dini wae. Alhamdulillah di ACC 2018 ACC pensiun dini. 2019 doro corona rawuh. Wah, 2 tahun setengah mboten payu, Pak. Tepuk tangan. Berarti keterangane wong sombong kuwi. Gusti Allah maringi rezeki dalane dewi-dewi. Nggih. Kados jenengan kedae dereng pensiun. Dereng. Kelahiran 5. Swidak 5 kula. Kelingan jenengan jaya-jayane ting Pandhawa, Ngesti Pandhawa. Ngesti Pandhawa. Niki keteke Ngesti Pandhawa lho Pak sing ngendang niki. Niki uyuh kula niki, Pak. Oh, nggih. Nggih. Hebat sekali. Nggih ning Pak Camat kula nderek remen warga mriki tasih nglestarekaken sedekah bumi menika. Nah, monggo badhe ngendika menawa Pak Camat, monggo. Nggih. Jenengan teng mriki mawon. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrahli sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Al-Mutarramin, para sepuh, aji sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, wonten tlatah Desa Nyatnyono, wabil khusus dusun Sendangrejo, ingkang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dumateng Bapak Kiai, Bapak Ustadz, Al-Hafidz, Ustazah, lan ugi sedaya para sepuh ingkang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Kades saha jajaranipun, Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak